matur nuwun. Wah, wis didompeksa. Iya. Takne bojone mati. Asem kok terus. Wes ajake rambut karo aku ngadeg nduk, ngadeg sing ndi? Pilih sing ndi? Hani. Iki ta? Mbak Ani. Nduk Hani. Iki arep mbok jojokne aku. Lho, piye ta? Ya wis ngadeg nduk kene tak kuat-kuatne atiku. Jaremu seleramu sing ngene-ngene iki. Lek karo aku gegeden omongmu tronton. Lah iki tuwipis ritek enteke akeh kok iki. Loh tipis piye bodine apike kaya gitar Australia. Oh, gitar ngesor dhuwur kaya triplek kok. Kancane motore gareng Suloyo lho kaya triplek piye iki lho. Bodine kaya ngono kok iso. Oh iya, aku nonton iki kok ngarep kok kleru kudune kok Rengan. pripun? Bodi sing paling hot ki kaya ngene iki, Reng. Ngaten iki. Deloken, Reng. Saka dhuwur sampai teko nggon ngisore tengah ngampek teko ngisore neh sampai teko ngisore neh. Yo. Wong aku ki ya manut dalan. Pokoke sarwa pas, Reng. Nek Mas Gareng niki nuwun sewu senengane sing tobrut ya ora? Lek tobrut ki ya ngono-ngono kuwi. Lek kuwi ki ya pangkat tronton ae kok ya aku. Kowe nyenyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Hani Kusuma. Aduh. Bodine kaya apa? Gitar Spanyol. Sing kalah langsing karo aku. Lah kok iso? Aku biyen langsing bodiku kaya gitar Australia. Kowe kaya sak dure Hani ki biyen nom-noman. Urung kebledosan merton. Saiki kena virus ya bledos koyo ngono ki. Kowe lah sing lanang tengah. Aku tak tengah ya. Maria Mas Marsudi. Halo? Suwira ketemu ya pagere anyar. Apa ya? Sarwa apik kok. Pager Beneran anyar. iki. Ndek ini to Mas, iki lek kumasang pas wayah poso. Aduh aku isin aku Mbak Lucy aku kisi Piye? Napa kok isine? jamaah traweh. Aku sregep-sregepe megur sajadahku anyar metu kewer-kewere kae. Itu rumbai-rumbaine. Bareng tak nggih sujud, aku ngene terus pak jedak ngono nyantol. Dadi petikan lo sak masjid. Rumbai-rumbai ku nyantol ning kawat. Lah kok protol iki untuk pasangan iki. Alah, layak ternyata ki ngefan karo awakmu to Gareng. Bojone mulai kapan kae kowe ora ngerti bojone Gareng ki ya dibendrak cangkeme. Allah. Ya, kowe iki to gawe kawat ngono ki lho, Bu. Tapi beda, Nduk. Napa? Bojone kawat 16-an dirampal nang ngitune kae. Aduh. Kuwi udu bedrat kena GBL udu. Lah apa? Kuwi bar ditonyoni wong nang pasar balong ngono lho. Saiki Mbak Lucy, saiki bojone Mas Gareng ki nuwun sewu gue ngakire gue. Ora to. Kayak ora gue. Apa? Kan dusur urung mari. Yo. Ayo digandrung. Maria. Kono. Oh ya kono. Maria. Bledos. Napa ta? Sing Wong bener napa? tapi piye-piye wong bagus kok mblados piye Oh to, Nduk? catetanku bledos ke mau. Kuwi meneng ae kanggone ngati ae. Oh nggih. Lah iki ketokne kene ya priya bagus. Maria. Bagus kang olah budaya. Wah, Iki romantis kan. Karo bojo nom romantis. Lek tipis ki ya keunggulane ngene iki. Gaya napa wae iki fleksibel. Jajalen Aku iso. Pian. penak kita wis ngene, sik ngene, ngene. terus mendak jelek. Aduh. Iya. Terus dipaku. Lalu lho. Kurang siap emang ya. Iya. Ya penak ngene jajal sing tobruk ngene Wah, iki ya kok penak men, Reng. Iso aku ngono kuwi. Alah, Alah aku bojo tuwek ya gak kalah to, Len. Alah,
jajal. Yo, kene. Tangane sing lanang sing kiwa. Yo. Oke. Iki tangane kiwa tunggal kiwa. Ayo. Kang olahku. Sing munyer sapa iki? Ya awakmu. Saya. Gak. Ngapa to ning dhuwur panggung kok nggawa dongkrak iki? Iku dudu jongkrak. Wong dilungguhi kok dudut ngono kuwi ngapa? Iki anu HP ku lali tak kantongi ning ngarep iki. Dudu Mbak Lucy dudu kuwi. Apa? Dudu kuwi hernia. Sumpah wis tak potong 2 cm. Wis to. Wis. Hernia ki tambane ki lho gampang Mas Gareng. Apa? Alah hernia kae yo anggere esuk. Sampeyan godhog banyu hangat-hangat kuku. Iya. Dipiuri uyah ngono kae to. 2 sendok wae diolesi esuk sore 2 minggu Mas Gareng. Wis 2 mari. minggu ae lho, Mas Mari, Gareng. mari. Dadi ndok asin. Dok, Dalem. wis mari hernine amu. Wis mari apa urung? Wis. Ya wis, tak kira lek urung arep tak delep. Alah. Iki saking penggemar Pak Rohadi, saking Semarang niki nggih nderek nobar live Sembah ning nuwun ari ingkang sedaya nggih sami live rawuh. YouTube saking Desa Wisata Kecamatan Sumowono Semarang. Oh, nggih. Dimirsani Masya Allah. nggih. Sing live Dipun streaming seketaken kathah Pak Rohadi. Nggih, dalu niki sing napa kanca-kanca YouTuber kata sangat Kata sangat Nggih. dulur-dulur Madiun nggih rawuh. Nggih, Magetan ya rawuh, Nduk. Magetan ugi. Iki sangka Brang Kidul kono ya rawuh. Nggih. Jember nggih rawuh yu. Alhamdulillah keluarga besar ugi dari Jember juga. Nggih wau ki wonten Bapak Kusno saking Ponorogo wau tasiten mriki Bapak Kusno. Nggih. Taksih. Ugi matur nuwun rawuhipun nggih menika Pak Miseni saking Karangmojo ugi rawuh matur nuwun dipun sekecakaken. Sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung-yung piye diajeng? diajeng iki ketoke ora tak mut karo aku. Oh ya ngene ketok maneh. Lip sync. Kak Mas, dangu boten pinanggih. Kados pundi pawartosipun? Panjenengan boten kapan kalian kula? Kok kaya suarane buta to? Kon Wong lip sync gandrung malah mening-mening kok iso ngidoni lho. Aku rada anu. Terus ndukani. Assalamualaikum Kang Gareng Nggih, niki Waalaikumsalam. sak rombongan saking Tanjung Rejo ugi rawuh. Amin, Mas alhamdulillah. Erik sak rombongan Nggih. menika nyuwun gending Taman Juruk Sesideman. Cukup semanten atur kula. Wassalam. Nggih, Mas Erik matur nuwun rawuhipun. Selendang kuning ning Kang saking saking kowe masa sandingan karo garangan kok malih mleset to wong ae. Lho cah enom kan ya pinter cengkok reno to. Ala kekinian. Swara Suara kurang permana. ing wasis angungrum marang bendara tiasoles tia pijer Ayo. ngincangake alis Terus Yo. nasasi
demen. Mas Diman ugi katut dumateng nggih menika Mas Fitra. Karanglo. Ya nggih. Ceketaken. Yuk, yuk. Sesi Deman teruntuk Mas Mariadi Tanjurjo, Mas Erik sak kanca sedaya nggih. Luwe becik patenana. Yo. Timbang pisahan. Antiaka Sulestia. Wajan. Boya. Wangi samudra marang kula waraga. Yo. Karawalan Praputra. liwat kincanging alis rasa ngandak rasane atiku Toh. Oh. Ya ho. Mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga antrimo jiwa rakyatku tak gurung kahormatan rutuh ngarepi Yo. Yo. Urip ana kutha gandhe Ya. Boy. Yo. Yo. luwe becik patenana timbang pisahan. Sulestia wangi samudra marang kul paraga Karawalan Praputra. liwat kincanging Yo. Mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung
Urip ana kuku menatu kenging masa isi Sembah nuwun, Kak. Terima kasih Mbak Hani Kusuma niki nggih. Matur guing panuwun. Bintange Kota Tulungagung. Tulungagung. Kekinian. Luar biasa nggih. Wah, Bodine jan hebat tenan. apik, bocahe cantik, Menis-menis. degane kambil ijo. Legane wong sing duwe bojo.